Selamat berjumpa di channel Fakih Oi, masih tentang pengobatan herbal denatur. Ya, sebelumnya saya menggunakan bahasa Indonesia ya, namun kali ini saya akan menggunakan bahasa Ngapak atau Cilacap ya, karena pengobatan ini juga berasal dari Cilacap, saya akan menggunakan bahasa Cilacap. Ya, Sugeng Rawuh nang aring canele nyong ya, kene nang pengobatan herbal denatur iki nyong arep jelasna tentang obat kutil kelamin ya, obat kutil kelamin di denatur karo cara penggunaane, terus apa bae sing di apa bae pantangan nek lagi melakukan pengobatan ya. Baik, langsung langsung bae lah ya. Mengenai pengobatan kutil kelamin denatur, nang denatur kie ngobati kutil kelamin kie obatnya macem-macem ya, ana kapsul ganjigosia, terus kapsul bersih darah kie, terus kapsul pipeca atau sirih merah ya. Terus ditambah karo madu, madu sing wis difermentasi gene ya, madu hitam sing wis difermentasi. Nang denatur kie menurute kie mengobati kutil kelamin kie kudune sekang dua sisi gene, sekang jaba karo sekang jero. Nah, miki obat sing sekang jero, nah siki sing obat go luare gunane men kutile pada rontok gue, men alus maning kayak seperti semula gue lo nganggone salep perontok ye jerone ye warna putih, terus salep ci denatur. Nah, terus cara penggunaannya, penggunaan obatnya kepriwe ya, penggunaan obat kutil kelamin nang denatur kie gue pertamane ya minum obat kapsule, obat kapsul ganji ya, dosisnya dia 3 kali minum sehari, sekali minum aja loro, terus negosia ya, dia dosis inumane dia siji setiap kali minum ya, sedina aja ping telu. Kapsul bersih darah ya pada baik kayak kayak gangci mau sekali minum ya loro, pipeca pada pekaro kusia sekali minum siji. Nah, terus nek minum madu nek kie sedina kie ping siji bae, ping telu pada pekaya obate sekali minum kie sendok teh. Nah, gue wis ya sing go obat dalame, terus go obat luare kie men kutila rontok kepri becarane. Nah, nek ke misale kan misale ke penis lah ya. Anu kutile nang kene. Ki diolesne nang kene ye salep sing ye. Nang kutile tok, nang kutile tok ya aja mengendi-endi. Tipis wae golek olesna. Nah, dicorna selama 5 sampai 10 menit lah. Ya, terus nek wis garing dibilas karo banyu anget bae aja banyu panas. Nek wis kue dilap men garing gisit, gari diolesna salep ci ye, salep ci. Nah, gue dilakukane ya sing rutin aja sampai telat ataupun apa mending ora gue. Men gunane men cepet mari kutile panjenengan sedoyo. Nah,
Nek lagi melakukan pengobatan ki ana pantangan sing kudu ditinggal nang jenengan pada pantangane kuwe siji aja mangani iwak-iwakan ngene maksudnya aja mangani daging ngene ya kuwe daging sapi wedhus sama ayam ento bebek basur lah liyane pokoke daging lah kuwe terus kalau iwak-iwak nang kali nang laut ya pada bae ora boleh terus endok nang apa kok ora boleh ya benar nek misalnya mangan endok apa iwak kuwi engko dadi gatel maning dadi ora mari-mari nah gue kan nah terus seliane panganan daging-daging gue ana maning minuman karo sayurane kan sayurane gue kayak misalnya kayak bangsane timun terus kol terus pete cengkol gue ora boleh dipangani nek minuman aja kopi susu apa maning minuman minuman sing ana sodane apa sing ana alkohol gue ora boleh lebih ora boleh dosa gue ora ana alkohol ya nang Islam gue ora boleh tips atau anjuran men jenengan ge lebih cepat atau lebih penak kule ngobat ini ya sinting jenengan ge atine tentrem nyantai ya optimis lah optimis jelas mari gue karon jaluk maring sing gawe penyakit zat sing gawe penyakit karo zat sing duwe ni kesembuhan ya kalau aja ngelakoni apa sih mereka anane kutil kelamin nang rika gue mau kayak seks kayak kawin karo wong liya lah gue apa karo bojone dhewek gue aja melas gue kepala ketularan ya ya mohon ditinggalkan dihindari gue nah mungkin kayak gue tok lah penjelasan seko obat kutil kelamin denatur karo bahasa ngapak ya sepurane karo sing ora ngerti paham karo bahasane inyong bisa ndeleng video inyong sing karo bahasa Indonesia ya nek jenengan pada suka karo video inyong jenengan bisa like lebih apik maning subscribe apik maningnya komentar apik maningnya dibagi nah karo liyane men pada ngerti ya sekian baik sekang video nyong sing dia leng video nyong sing liane men jenengan lebih paham karo obat kutil kelamin denatur ya sekian seka nyong salam ngapak salam kompak.